Nuwun inggih aturaken dhumateng kadang Sutresna Budhe dalah kakung putri ing kinurmatan. Wonten wekdal punika kawula saking sak keluarga Nyukrida Taruna aturaken atur pasugatan ingkang nomor kalih medalipun tari kuda kepang cacah enem sak kembaran badhe tanding yuda kelawan Sang Prabu Celeng Srenggi. Ing mriki kawula sak keluarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani ngantos paripurnanipun pagelaran. Pramila kados kiprahipun Nyukrida Taruna ngaturaken nuwun. Pagelaran adi medawa prajurit kuda kepang nitih Traga prajurit ingkang nganggep para budi bawa laksana modalipun prajurit kuda kamangka kalih kadya mabur langsung marang busananipun yen Cinandra kados solah pranggit Kuntara Adi. Nyukrida Taruna modalipun prajurit kampaka kalih kadya mabur langsung marang busananipun yen Cinandra kados solah pangranggit Kuntara Adi modale praja panguda haleyah kaya kelangan gajah lamping samadya enggal ambata rupa lamping para prajurit kuda ambagus bekalipun Prabu Kana Sewanggono. Ayo.
Kudo Tarungo. Sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih inulan klopo abang ijo warnane saka pohong asale ora urung domblong mong plenggang plenggang sapa bisa abang ijo warnane saka pohong asale ora urung wong domblong wong plenggang-plenggang Lampen Corona kaya prajurit kudo sido-sido taruna-taruna muda bareng putra lem asma Yukrido Taruna modal saking sasana busana lumampah wonten ing papan pagelaran Jawi kalih-kalih panggraning dening para kadang putra wonten tronggo kang sampeyan rasuk busana kaprajuritan kang katingalan bagus krem dinas terampil krem dinas Cinondro saking pangrewat sumorot yen Cinondro Kadya Raden Mas Bagus Permadi oh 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 Siko gelak-gelak panggraning dening para kadang putra kang atine tronggo kang sampeyan rasuk busana kang prajurit galiah yen Cinondro saking Pandawa keplorot yen Cinondro kadya gajah kelangan gading sigra-sigraning dening para kadang putra kang atine tronggo kang rasuk busana kang prajuritan Cinondro saking Madewa Dapiak cemporet yang Cinondro Kadya Sela Genti oh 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 oh
aja. Ayo. Prengat-prengot adik mikir apa sangga uang adik tanpa guna lungguh cegat adik sebab apa timbang susah sing gembira yen gembira adik panjang yoswa jangan lempon ayo guyu ayo guyu ayo guyu timbang susah adik ayo padha guyu. Kekereng cawira mre pasewan agung kekereng cawira mre pasewan agung Lampeng para senadra medal saking Kadipaten Widaya Lampeng kasaru prasangeta Prabu Caleng Gembel menika kawujud Caleng Gembel tumuju wonten Kadipaten alun-alun Sarwonegar Lampeng Prabu Caleng Gembel menika kang badhe bekelken para prajurit kuda saking bantarangan kawutus sambutanipun Prabu Klana Sewandana menika tansah tumut panggambya Dyah Ayu Galuh Kandra kirana kang ajeduluk Dewi Sanggrangir Tidul saking Praja Gedhi Kusuma ring ayu karingga busana putih karingga sarta prasa nyata Sang Prabu Caleng Srenggi ayo Katingal dening Prabu Caleng Srenggi sang Pekresa Panjalu begal-begaling prajurit panterangan prajuritipun Prabu Klana Sewandana kang semono ngwontenaken ora-ora saking kutha Banterangan kang jemudul ana Kutha Raja Gedhi ingkang kaderek dening prajurit setunggal atus 44 cacahipun kang sami teh tunggu wonten kadratipun Sang Prabu Caleng Srenggi sawadya balane sami ngreksa Panjalu ambegal bidaing prajurit banterane sami mlebet wontenipun wana kang aran wana Lirbaya wana Laslir Gedhe Baya kang aran Pakewuh alas kang jemudal Kedhe Baya Pakewuh kang gedhe gara-gara mak gedhe kabegal sawarane kawan alas kang sarta gelak wadya bala Prabu Caleng Srenggi Allah wah angsa